ramen tak kon ndelik nek banci tak kon ndelik. Allah kok sa. Lho kok tak ngeri. Sopo nek iki? Lah mau ora jare kae piro iku sih hitungan. Piro iku? Piro iku? Piro? Oh gak ero ki. Piro iku? Hah? Piro? Oh ya. Apa ya? Apa ya? Ha gitu Oh namanya Rana. Wis lho. Lho. Wah, wah, wah.
Yuna mah gak sido narik arisan tiba. Cak. Sampeyan kena apa? Le, Yuna iku gak sido narik arisan. Duwe ndi? Aja kurang-kurang aja, Cak. Aja kurang-kurang aja. Wah, jadi. Jadi. Tenang. Waras di. Rah, powesing. Syukur. Wapi rek bantengan rek. Api-api kene disambeti ya. Bagaimana rasanya? Api kaki ngono. Rame ji. Rame. Ji. Ora piye arek-arek iki? Arek-arek kabeh iki mesti ngongkon aku. Bolak-balik awakmu ngono. Lho iya. Ora apa kene? Wong kon biyen sok. Ha, Melarat iku api mbek wong. Saiki kon sugih lali mbek Syukurane kanca. Nup, meneh tak dolno tebu. Alah, wis. Hati-hati ya. Arek-arek, ayo matur nuwun karo dulur-dulur Lah ya apa? Jenggring, awak dhewe ditanggap. Terutama Bapak Kepala Desa. Lah iya muga-muga mari sedekah desa, masyarakat Jenggring iki kabeh tentrem ayem, Amin. seger waras panjang umur, Amin. rezekine tambah melimpah ruah. Amin. Kapan-kapan cek iso nanggap Ludruk Budi Wijaya maneh. Amin. Lah bengi iki gawe lakon apik, lakon permintaan. Apa? Lakone permintaan. Nek gak ditontok sampai esuk rugi. Iya iya. Judule Pendekar Sumur Gede. Oh, pendekar sumur gede. Iki ku lho jalan ceritane ya apa? Mangkane. Ora gesok kene barang. Pendekar Sumur Gede. Gede. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya Tetap jaya.